Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, wala musannibu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal lati tusibuhu bil qabri fal aula yudayyibullahu alaihi al qabra hatta tahtalifa atau adlahu wasaniyah ila akhir. Wa ammal lati lan anapun utawi wong wa ammal lati lan anakun utawi siksa tusi bukan ngenani apa allati hu ing man fil qabri ing dalem kubur siksa-siksa yang Allah berikan kepada seseorang saat dia sudah berada di alam kubur untuk orang-orang yang meninggalkan sholat. Fal aula iku fal aula mongko utawi kang pertama iku yudayiku ngrupekake sinten Allahu Allah alaihi ing atase man al qabra ing kuburan hatta tahtalifa sehingga murat marit apa adalah uhu piro-piro iga wekase man utawa tariku sholat wasaniyatu utawi kang nomor loro iku yukodu dan urupake apa alai sopo alai ngene-ngene wasaniyatu utawi kang nomor loro iku yukodu den urupake sopo alaihi tariku sholat fi kobrihi ing dalem kuburane tariku sholat yatakon laku hale molak malik sopo tariku sholat alal jamri ing atase mowo lailan ing dalem mengi wanahar lan ing dalem rino wasali satu utawi kang nomor loro iku yusallatu dan kuasa ake sopo alaihi ing ngatase tariku sholah fi kobrihi ing dalem kubure tariku sholah opo su'banun ulo lanang ismuhu utawi jenenge su'ban iku asuja'u aran ulo suja' al-akro'u turkang ganas yadribu kang nyokoti apa suban hu ing tariku sholat ala tadi isolawati ing atase niak-niak aki piro-piro sholat wayastahuriku lan
ngentekake apa suban takdzibahu ing nyiksa ing tarikus shalah. Bimik dari auqati shalawati kelawan kira-kirane pira-pira waktune pira-pira salat. Wa ammal lati tusibuhu fil qabri fal aula yudayyikullahu alaihi al qabra hatta tahtalifa adlauhu. Siksa-siksa, azab-azab yang Allah berikan kepada seseorang hamba yang saat di alam dunia dia menggampangkan sholatnya. Siksa-siksa tersebut Allah sediakan untuk orang-orang yang menggampangkan sholatnya, disediakan saat dia berada di alam kubur. Siksa-siksa yang Allah siapkan untuk orang yang menyepelekan sholat, yang mempermudah sholat, maknanya tidak menjalankan sholat. Siksa tersebut Allah sediakan saat dia berada di alam kubur. Nek sing wingi siksane disediakno sing napa niku saat dia mendatangi kematian. Terus ana siksa-siksa sing dikasih oleh Allah saat dia berada di alam dunia. Lah niki siksa kanggo wong sing ninggal sholat dicawisno nalika dhewe nang alam kubur. Sing pertama, kanggo wong sing ninggal sholat, wong sing niat-niatke sholat niku dicawisi siksa besok nang alam kubur kalih Allah, bakal disempitkan kuburnya sehingga tulang-tulange niku ajur morat narit. Dan iku kanggo siksane wong sing menyia-nyiakan sholatnya. Wasaniyah yuqatu alaihi fi qabrihi yataqallabu alal jamri lailan wa naharon. Siksaan yang kedua untuk orang yang meninggalkan sholat saat dia berada di alam dunia, dia menyia-nyiakan sholatnya, maka oleh Allah disediakan besok di alam kubur siksaan berupa setiap malam dan siang Allah ngekakno wowo. Lah wong sing ninggal sholat nang alam kubure niku dipanggang, diolah alik nang dure wowo niku. Wasalisah yusallatu alaihi fi qabrihi subanun ismuhu asyuja'u al-akra'u yadribuhu ala tadyi'i sholawati wa yastauriku ta'dibahu bimikdari awqati sholawati. Siksaan yang ketiga untuk orang-orang yang tahawun bisholah, orang-orang yang menggampangkan atas sholatnya sehingga sholatnya tidak dilaksanakan, Allah menyediakan siksa atas orang tersebut besok di alam kubur berupa Allah menciptakan satu jenis ular yang berjenis kelamin laki-laki, namanya adalah asyuja'u al-akra'u. Asyuja' niku maknane kendel, al-akra' niku ganas. Jadi ulo lanang kendel tur ganas ulo ni. Ulo tersebut ya dari buhu ala tadyi isolawati bakal nyokoti nanggone wong-wong sing niak-niak ki sholat. Jadi Allah nyiptakno siji makhluk rupa ulo sing jenise lanang diarani asuja'u al-akra' niku manggon nanggone kuburan kanggo nyokoti kanggo nyekso wong-wong sing ninggal sholat. Wayastahuriku ta'dibahu bimik dari awqati sholawati,
lan ulo mau ngentekake oleh nyiksa koyok dosane sepiro dosane dhe'e ninggal salat. Siksaan yang dia dapatkan di alam kubur niku takarannya sama dengan dosa yang pernah dia lakukan berupa dosa meninggalkan salat. Lek dosane ninggal salat niku durung entek, mongko ulamau durung mari-mari oleh nyekso mergo dosane ninggal salat durung entek. Jadi niku yang ketiga, siksaan yang ketiga, Allah nyiptakne makhluk rupa ula, ulane lanang jenenge asuja al-aqra. Asuja niku kendel, al-aqra niku ganas. Ulane kendel ganas nyokoti marang wong-wong sing ninggal niat-niat esok salat. Ula mau ora bakal mandek kejaba dosane entek. Sing terakhir wa ammalati tusibu ing dalika irabbihi. Siksa-siksa utawa azab-azab sing Allah sediakno kanggo wong sing tahawun bisalah, wong-wong sing gegampang salat disiapno ing dalika irabbihi ketika semua makhluk bertemu dengan sang pencipta yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wa ammalati lan anapun utami siksa tusibu kang ngenani apa alati hu ing mantahawa nabi sholati wong-wong sing gegampang ing sholati ing dalika irabihi ing dalem nalikane ketemu ing pengirani mantahawa nabi sholati iku ida ing syakot ing dalem nalikane sigar apa asama ulangit bijing niku langit sigar yaktihi mongko bakal nekani ing mantaha wa nabi sholat sopo malakun moloekat siji moloekat nek moloekat siji niku bahasa Arabe malakun nek malaikatun niku beberapa malaikat. Makanya lek neng ngene Aqidatul Awam niku lek buta-buta cilik ngaji Aqidatul Awam niku lak wal malakul ladzi bila abin wa malaikat iku napa makhluk sing ora duweni bapak, ora duweni ibu. Wa biyadihi lan iku kelawan tangane malak silsilatun utawi ranti zirhuha kang utawi dawane silsilah iku sab'una pitung puluh apane ziroan ziroi fayu'allikuha mongko gantungake sapa malak ha'ing silsilah fi'unukihi ing dalem gulune mantaha wana bisolah summa yudhilu nuli nglebuake nuli manjingake sapa malak haing silsilah fihi ing dalem cangkeme mantaha wana bisolah wayuh rijulang ngetoake sapa malak ha ing silsilah min duburihi saking dubure utawa bolongan gurine niku dubur mantaha wa nabi sholat wahuwa utawi malak iku yunadi undang-undang sapa malak hada jazaa'u man yudayyi'u faraidallahi ing pangundang hadza jazaa'u man yudayyi'u faraidallahi maknane hadza utawi iki siksa utawi ikilah siksa iku jazaa'u man piwalese wong yudayyi'u kang niat-niatake sapa man faraidallahi ing pira-pira kefarduane Allah qala ngendika sinten Ibnu Abbasin putrane Pak Abbas radhiyallahu anhuma
radhiya muga-muga ngredani sinten Allahu Allah anhu masangking Ibnu Abbas lan Abbas. Lau anna halqatan minas silsilati waqa'at 'alal ardi la ahraqatha. Lau anna halqatan lamuna sak temene sak golongan satu napa rantai niku lak golongan ketemu golongan gitu saling bersambung rantene malaikat sing disiapno kanggo nyiksa wong sing gegampang salat satu biji rantai mawon sak golongan tok niku minas silsilati saking rantai iku waqa'at tumiba apa halqah alal ardi ing atase bumi la'ah rokot nyekti bakal ngobong apa halqah haing al-arut siksa sing nomor loro siksa sing terakhir sing disiapno karo Allah kanggo wong-wong sing gegampang sholati kanggo wong-wong sing ora gelem sholat niku disiapke ketika besok semua makhluk niku berjumpa kalih Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Besok nalika langit niku sigar, langit sing indah kaya ngene iki, somben iku sigar. Nek wis sigar langite bakal tumeka ana makhluk saking jenis malaikat. Niku tumeka menghampiri wong-wong sing ninggal sholat. Nang tangane ana nggawa rantai, tangane malaikat iku nggawa rantai. Rantene iku dawane 70 dira. Kira dawane rantene 70 dira. Sak dira niku nggih sak menten. Mulai siku sampai ujung jari niki sak dira. Sak dira. Nah, umume wong ora nganggo dirae cah cilik ya ora nganggo dirae wong sing banget gedene. Umume wong niki sak dira. Jenengan ukur mawon niku pirang meter. Lah, rantai niku wau dikalungne nanggone gulune wong sing gampang salat. Nuli rantai niku karo malaikat dilebokno nanggone cangkeme. Nah, bar dirante gulune nganggo rantai sing 70 dira karo malaikat badhe dirante gulune rantai niku dijejelon nanggone mulute nanggone cangkeme. Sampai rantai iku mau napa? Rantai iku mau napa? Tembus nanggone dubure. Dubur niku bolongan guri sampai tembus napa bolongan guri duburi. Terus malaikat niku ngumumo nanggone makhluk para makhluk hadza jazaa'u man yudayyi'u faraidallahi iki balesane kanggo wong-wong sing napa niat-niatno perkara-perkara sing difardhukne sing diwajibne kalih Gusti Allah. Di antarane niku nggih salat. Dawuhipun Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Niki sahabat sing ahli napa dalam menafsiri Al-Qur'an. Rantai niku lak tercipta dari besi sing bolong-bolong disembung nggih to. Dawuh Ibnu Abbas nalika satu golongan dari rantene malaikat sing dinggo nyiksa wong sing gampang salat niku dicopot siji berarti sak bunderan tok niku ditibakno nang alam donya nggih to mongko bumi sak isine niki kobong niku baru satu biji golongan dari rantene Gusti rantene malaikat mergo rantene tercipta dari napa wowo
sangka wawa. Dadi rantene niku bulat-bulat. Wesi. Wesi niku lak diobong lak cek bulat-bulat, gitu toh. Siji rupa wesi tapi bulat-bulat. Niku siksa sing disediakna kang karo Gusti Allah kanggo wong-wong sing ninggal salat nalika diesuk ben iku petuk karo Gusti Allah. Asaniatu utawi kang nomor loro iku layang duru ora bakal ningali welas sinten Allahu Allah ilaihi maring man tahawana bisolati. Binjing nalika wong niku digiring dikumpulo nanggone siji tempat sing diarani mahsyar. Mahsyar niku tempat berkumpule makhluk. Binjing wong-wong sing ora gelem salat niku kalih Allah ora ditingali karo Gusti Allah kelawan peningal rahmat, kelawan peningal kasih sayang. Allah murka, Allah napa duka marang wong-wong sing ora gelem salat. Wasali satu utawi kang nomor telu iku la yuzakkiyah. Iku la yuzakkihi ora bersihake sinten Allah ing mantahawana bisolat. Walahu lan iku tetep keduwe mantahawana bisolat adzabun utawi siksa alimun kang larahake. Sing nomor telu napa? Allah boten turun napa membersihkan dosa-dosa orang sing meninggalkan sholat. Sebab dhewe nang alam donya ora sholat tur boten tobat, boten bali nang Allah, boten jaluk ngapura nang Allah, ora ketun blas. Walahu azabun alimun lan tiyang niku napa bakal oleh siksane Allah sing banget larani. Wayurwa lan den riwayatake apa anahu setuhune kelakuan. Iku awwaluma yusawwadu yaumal kiamati. Utawi kawitane perkara, iku awwaluma utawi kawitane perkara. Yusawwadu kang dadi ireng apa mah yaumal kiamati ing dalem dinane kiamat iku wujuhu tariki as-salati pira-pira raine pira-pira wong kang ninggal ing salat. Benjing niku nalika tekane dina kiamat niki wonten setunggalipun riwayat. Benjing nalika tekane dina kiamat sing pertama yang berwarna hitam saat datangnya hari kiamat niku wajah-wajahe wong sing ninggal salat. Dadi benjing tekane dina kiamat nek wis dina kiamat niku yang berwarna hitam pertama kali niku wajah-wajah yang dulunya tidak dibuat sujud menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anna fi jahannam lan stune iku ing dalem neraka jahannam. Wadian ana jurang yuqalu kang den ucapake lahu ket lahu maring wadian. Apa lama-lamun aran al-malam fihi iku ing dalem wadian hayatun utawi piro-piro ulo. Kulu hayatin utawi saben-saben ulo iku bisakonin lawan sakpodone nopo niku iku bisa honin kelawan sakpodone kandele gulune unta
iku bisa koni roko batil pairi kelawan sak podone kandele gulune onto tuluhakan utawi dawane hayah iku masih rotu syahrin pelakon saulan tal sa'u kan ngentup apa hayah tarika sholati ing mongkang ninggal ing sholat faya geli mongko umuk apa sumuha racune hayah fi jasadihi ing dalem jasate mantaha wa nabi sholat sab'ina ing dalem mongso pitung puluh apane sanatan taune sumayata harro nuli merotoli opolah muhu dagingi mantaha wa nabi sholat binjing nalika wong-wong sing ora gelem sholat niku dimanjing nang neraka jahaname Allah niku wonten setunggal jurang nanggone jero neraka niku diarani jurang malam al-malam niku nama jurang di dalam neraka. Lah nang jero neraka al-malam niku nggih maknane napa? Menyakitkan, napa? Menyakitkan. Di dalam jurang tersebut Allah nyiapi hayatun beberapa ular nang jero napa jurang sing nang jerone neraka niku. Setiap satu ular niku kandele sakpodo gulune unta. Nah, iki sing wis tau kaji burus, kalau bu kaji punya salikan niki mesti ngerti unta niku sak pira gulune. Lah, kira-kira ulone niku sak mono. Ulone niku sak mono. Sakpodo gulune unta. Dawane ulone niku sak pelakon sak ulan. Oh, dawa banget. Dawane ulane niku digambarno panjange niku sak podo pelakon jarak yang digunakan yang ditempuh dengan satu bulan waktu satu bulan dawane ulane niku dawane podoai karo pelakon sak ulan. Lah kula mau bakal ngentup bakal nyokot nanggone wong sing ninggal salat. Terus saking berbisane kula mau napa racun yang dimasukkan ke dalam tubuh wong sing ninggal salat lewat kula mau racune niku umum wong olar kobra mawon. Nggih, sing berbisa niku lek ngentup wong, nyokot wong niku lek dimbena wonge lak mati, nggih to. Napa malih ula penghuni neraka. Wong ula niku lek diobong niku lak mati, nggih to. Lah tapi kiye ning ula, jenis ula didelek ning neraka ora mati, wis jaduk-jaduke ula. Lah nek oleh ngentup ula neraka niku racune umum. Umup nang jero awake napa wong sing ninggal salat oleh umup 70 taun ora leren-leren. Nek wis 7 taun, nek wis 70 taun oleh humupe racune ula mau nang jero awake wong sing ninggal salat saat dia di dalam neraka kemudian setelah 70 taun summa yataharro lahmuhu nuli bar 70 taun ajur awake daginge ajur bari ajur dibalikno maneh ngono maneh dientuk maneh karo ula
racune umup maneh 70 taun. Bar 70 taun ajur maneh ngono terus sampai dosane entek. Wa fi hadisin akhir. Wa fi hadisin lan iku tetep ing dalem setunggalipun hadis akhir kang meneh apa hadis. Utawi dawuh man dawa ma'ala sholawati ilal akhir. Man utawi sapane wong iku dawa manglanggengake sapa man. Ala sholawati ing atase pira-pira salat. Al-khamsi kang limo apa as-shalawat fi jama'atin ing dalem jamaah ato mongko bakal maringi. Hu ing man sinten Allah Gusti Allah Ta'ala ali moho luhur sinten Allah. Allah paring napa? Khamsahi sholin ing limo pira-pira pakerti. Suici bayani Allah bakal paring yarfa'u, bakal ngilangake. Sinten Allahu Allah anhu sangking man doikol aishi ing karupekane. Ikilah wis wingi katoke. Durung. Wis ta urung? Hah? Durung ya. Doikol aishi ing karupekane pangumpa jiwa. Wonten dateng setunggalipun keterangan hadis kanggo wong-wong sing lakoni salat limang wektu oleh lakoni niku mudawamah ajeg istiqomah napa malih fi jamaatin oleh salat limang wektu niki mudawamah istiqomah jamaah janjine Allah lewat sabdane Kanjeng Nabi Allah bakal maringi lima ganjaran, lima janji. Yang pertama, lek janjine wong niku kadang sek iso ngapusi, tapi nek janjine Allah napa ora bakal disulayani karo Gusti Allah. Sing pertama, Allah bakal ngangkat sangka wong sing gelem nglakoni salat istiqomah jamaah doikol aishi karupekane oleh dhewe nyambut gawe niku bakal diangkat karo Gusti Allah. Tur di samping penggaweane kepenak, ora susah, ora sumpek, ora rupek oleh dhewe nyambut gawe rizki sing dihasilno niku akeh tur barokah. Wayar faulan bakal ngilangi sinten Allah anhu saking man adzabal qabri ing siksa kubur. Sing nomor loro, Allah bakal ganjar marang wong sing gelem salat ajek istiqomah napa malih jamaah. Allah bakal ganjar diangkat sangka siksa kubur. Wayukta kitabahu biyaminihi wayukta lan den paringake ngene. Wayukta lan den paringake sapa man kitabahu ing kitabe man biyaminihi kelawan tangan tengene man lan denjing saat dumduman rapot amal apik lan amal eleke para makhluk wong sing gelem salat ajeb niku oleh nampani rapot nganggo tangan tengen. Mergo tengen niki simbol kebaikan, simbol positif. Makane nek wong apik somben niku nampani kitab catatan amal niku damel tangan tengen, lek sing elek ra gelem salat niku damel tangan kiwa. Nek nampanine damel tangan tengen nggih swarga oleh ridhone Allah, lek tangan kiwa nggih oleh bendune Gusti Allah. Allah oleh murkane Gusti Allah. Nek oleh ridhone Allah nggih kepenak,
manggon di panggonan nanggone swarga. Lek oleh bendune Allah mergo ra nurut Allah, oleh murkane Allah, mongko nggih disalap nanggone panggonan sing gak kepenak neraka. Wayamuru lan bakal lewat sapa man ala sirati ing ngatasé wat, ing ngatasé jembatan, kalbarki koyok kilat, kalbarki koyok kilat. Nah, iki keterangane padha karo hadis sing wingi. Niki hadise. Al-khatifi kang nyamber apa al-barki. Wayat fulu terus wong sing gelem salat ajeg jamaah niku bakal dijanji karo Allah benjing lek lewat jembatan sing nang dhuure neraka menuju surga niku oleh lewat kaya cleret. Nah, kaya kilat cleret banter. Nek cleret nek bledek niku lak cepet samberane timbang suarane nggih to, cepet nyambere. Jadi kilat sik nyamber sik baru ana suarane. Seperti kecepatan cahaya. Niku ganjaran kanggo wong sing muda pamah istiqomah sholat limang wektu tur jamaah. Niku bakal liwat siratal mustaqim, jembatan sing asyurat nang dure napa neraka, jembatan nang dure neraka niku koyok kilat sing nyamber clorot ngono. Kayak nang film-film sing apa koyok di kekuatan listrik niku. Apa itu? Banter sangat. Penat ekspres. Wayat hulu lan bakal mancing sopoman al janata ing swarga biwairi hisabin kelawan tanpa hisab. Sing nomor selanjutnya wong niku bakal mancing swarga tanpa dipun hisab mergo amal sholate pun sae. Waman utawi sapane wong iku tahawana gegampang sopoman bisolati kelawan sholat fil jamaati ing dalem jamaah rafa'a mongko bakal ngilangi sinten Allah Allah al barakata ing keberkahan minkat minkas bi saking penggaweane ya Allah minkas bi saking penggaweane man warizqi ilan rizqine man wong-wong sing gampang salat wong-wong sing gampang salat wis gak sholat gak jamaah bisa kanggo wong-wong sing gampang sholat niku bakal diilangi keberkahan oleh dhewe nyambut gawe oleh dhewe diparingi rezeki niku bakal diangkat napa keberkahane bakal diangkat keberkahane niku kanggo wong-wong sing gegampang sholat, gegampang jamaah, niku bakal diangkat kalih Allah keberkahan oleh dhewe nyambut gawe, oleh dhewe diparingi rezeki, niku boten baro. Ah, jadi rezekine niku orang gawa nikmat, malah gawa musibah. Yo iso wae. Oleh nyambut gawe ora barokah ditukokno mangan panganane beto penyakit lan liyane maknane barokah niku diangkat maknane rezekine niku sithik keapiane sithik keapiane niku kanggo wong-wong sing ora gelem salat wong sing gampang salat wong sing gampang jamaah niku bakal diangkat keberkahane saking nyambut gawene angel lan saking rizkine nggih angel ora barokah oleh rizki najano ora iso budal nang masjid musola nang madrasah nang lapangan nang omah nang diwae aina makanu nang diwae panggonan iso sholat niku dilampai luweh iso ngrekso jamaah. Ojo sampe senajano awak dhewe iku ora jamaah awak dhewe nyepelekno gampang jamaah niku ojo sampe nggih
Ojo sampai siji awak dhewe wis ora melu jamaah, tek gampang-gampang no jamaah. Jamaah niku gak oleh. Padha karo ngene, awak dhewe wis ra salat naudzubillah. Tapi yo malah gedingi wong sing so salat, gedingi salat. Nah niku gak oleh. Ngoten nggih? Ngoten nggih? Misale jenengan meskipun dalam keadaan kotor aja sampe tambah ngerusoi sing liya, sing liyane. Maknane aja sampe nambahi keelekan, aja sampe nambahi kerusakan. Iso kerusakane dikalongi enggal sithik, enggal sithik. Lek puter balik langsung ngono kae iki abot. Kanggo wong sing wis kulino ora tau sembahyang kurino elek. Niku le ape tobat langsung puter balik 100% niku abot nggih gal site gal site gal site ya abot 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 ya aja malah eleke iku ditambahi tambah angel puter balike cara nenggokno setir sing bermuatan banyak niku angel mergo muatan dosane wis penuh amber-amber. Lah iso nek pingin bali nang Allah, eleke niku dikalongi sithik-sithik, ditempel keapian. Ngoten carane tobat, carane insaf bali nang gone Allah. Taubat niku saking kata tabayatuhu. Taubatan maknane napa? Bali kembali, kembali kepada siapa? Ke Sang Pencipta. Wong-wong sing nakal niku dirindukne kalih Gusti Allah, dirindukan dia bertaubat, dirindukan dia kembali kepada Allah. Walayak balulan orang rimo sinten Allah minhu saking man sa'iro amalihi ing sekerine amali man. Niki lak keterangane wis sampun wingi nggih, niki namung hadise dadi tak waca tok. Bakal ora diterima amali wayan siulan nyopot sinten Allah minhu saking mansi mal khairi ing tetengere wong kang bagus min wajihi saking raine man. Bakal diangkat alamat utawa tanda di wajahnya, tandane wong apik ning wajahe niku diangkat mergo dhewe nyepelekno salat, nyepelekno jamaah. Lan ora diterima amal apike mergo dhewe nyepelekno jamaah, nyepelekno sembah sembahyang. Wayakunu lan ana sapa man iku bawidon wong kang den bendoni fi kulubin nasi ing dalem pira-pira atine menungso. Lan dhewe diwales karo Allah kanggo wong sing ora gelem salat niku bawidon fi kulubin nasi. Lingkungan sekitar niku ora bakal nrimo wong-wong sing ninggal sholat. Misale kula ninggal sholat, Allah menjadikan orang-orang yang berada di sekeliling saya niku atine niku bahidun buhudun keting nanggone wong sing ninggal sholat. Nah, niku janjine Allah watu badu lan den cabut apa ruhuhu nyawane man wa huwa hali utawi man iku jaian wong kang luwe atsanu tur wong kang la wa yusaddatu lan den abotake sapa alihi ing ngatasé man fi sualil qabri ing ngatasé pitakone kuburan. Terus benjing kanggo wong sing gampang salat, wong sing gampang jamaah niku benjing nang alam. Benjing nalika ruhe niku dicabut karo malaikat, dia dalam keadaan lapar dan haus. Dan besok saat ditanya oleh malaikat munkar dan nakir, niku dipersulit, dipersulit. Sak lanyah-lanyahin jenengan ngapalo pitakone malaikat munkar nakir nang alam dunyo tapi ora gelem salat, najana karo kiai niku ditalkin nang alam kubur, niku benjing angel oleh jawab pitakone malaikat munkar lan nakir. Naudzubillah.
Wayakunu lan ono sapa man. Ngene, wayakunu lan ono apa kubruhu kuburane man iku dayikon sempit rupek mudeliman tur peteng benjing kuburane niku sesek. Seseke kuburan kanggo wong sing ninggal salat niku sampe ngajurne tulang-tulange mayit. Lan napa peteng dedet maknane dipun siksa kalih Gusti Allah lewat malaikate. Ayo mau iku napa? Dicokot ula. Nang alam kubur niku wis disediani napa? Ula sing jenenge As-Suja Al-Aqra. Ular yang ganas. Wayu sadda tulang den abotake sapa alaihi ing ngatasé man fil hisabi ing dalem hisab timbangan perhitungan napa perhitungan amale menungso niku hisab binjing niku ana jenenge yaumul hisab hari di mana wong-wong niku diitung amale kowe dipin nglakoni apa wae tak kei sehat mbok gawe apa tak kei rezeki mbok gawe apa takai sikil mbok gawe apa takai tangan mbok gawe apa takai mata mbok gawe apa takai mata kok sore-sore poso mbok gawe ngabuburit masih ora sing halal iku posone sah ning ganjarane kalong iso-iso nek diteruso posone ora oleh ganjaran lho ora medeni ngono tenan lho takok kiai endi ae lah ngono tenan kuwi takok kiai endi ae sampe tok Irak ngono ya ngono. Yaumal kiamati ing dalem tekane dina kiamat. Besok lek pas wayah dihisab niku pas wayah dina kiamat dihisab kanggo wong-wong sing ora gelem salat. Salat ora gelem apa maneh jamaah niku diangel-angel hisape. Jadi dihisab bener-bener ditakoni. Kowe tak kei sehat kok gawe apa? Kowe tak kei rizki mbok gawe apa? Kowe tak kei klambi mbok gawe apa? Takoki kabeh. Kowe tak kei rizki sarung kok ora mbok gawe nutup aurat. Kowe tak kei clana kok ora mbok gawe nutupi aurat. Kabeh ditakokne. Lah, somben iku wong sing sugih, iku sing suwi dhewe hisabe. Kabeh ditakoki. Lah tapi sing suwe dhewe somben iku Nabi Sulaiman mergo sugih dhewe suwi dhewe somben Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman tenang e suwi-suwi ora slamet. Nah sing bahaya niku wis suwi gak slamet naudzu billah. Makane kanggo nutup-nutup ngoten niku awak dhewe ajeka salat, ajeka jamaah kanggo nglebur dosa-dosa nanggone Gusti Allah. Sing dosa-dosa nanggone para menungsa dijalukno sepuro. Binjing halal bihalal ngonten niku. Ya ra kudu ngenteni halal bihalal kok slamati. Ya atene slamati ya to. Wong ya ora umure wong. Urip niku lak dibagi 3 fase. Kemarin yang telah lewat, sekarang yang jenengan jalani dan yang akan datang yang engkau tidak tahu engkau akan berada di mana dalam keadaan apa, masih hidupkah atau sudah dicabut ruhnya. Simpel urip niku lagi bagi 3 fase. Sekarang yang engkau jalani dan yang kemarin yang telah lewat yang enggak bisa mungkin untuk diulang dan yang akan datang kita enggak akan tahu apakah kita masih hidup ataukah sudah akan diambil nyawa kita. Nek urip dalam keadaan miskin atau kaya, sehat atau sakit kita enggak akan tahu. Makane kesempatan sing ana iki digawe sak iso-isone. Napa ngabekti dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih? Pun. Andi. Andi dro. Congkas ya. Wayak dibaro pisan hadise. Wayak godoku alaihi lan bendu alaihi ing ngatasé man sapa ar-Rabbu Gusti Allah pangeran. Gusti Allah gedeng marang wong-wong sing ora gelem salat, sing nyepelekno salat, sing nyepelekno jamaah, nyepelekno keapian Allah gedeng. Wa yu'aqibuhu lan bakal nyiksa sinten Allah ing man bidukhulin nari kelawan mlebu neraka. Khusus kanggo wong sing nyepelekno salat,
niku bakal disiksa lawan dimanjingke dumateng nerakane Gusti Allah. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Wa qala kota gantu alaikum bisolati ilahuna wallahu alam bisawab. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana wa firlana mama daya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana wa firlana.